Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados jeng ben sampai anak ning akhirat hiburanmu iku ndelok musuh-musuhmu mlebu napa? Neraka. Tapi kira usah melok. Mlebu, mok ndelok tok wa tarahum yuraduna alih. Ya ndelok kadoh napa? Piye-piye ana kata taroh napa? Dados innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim. Nah, terus somben akhire fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Dadi wong Islam ora lega sedurunge ndelok musuhe mlebu neraka. Dadi padha kena dhe musuh iku ora lega nek musuhmu rong dihisab mbek pangeran. Jebule dihisab kowe napa? Musuhmu sing keplok napa? Wa tara lan ningali sira eman ya ta'atta min huruyah, siapapun yang bisa melihat itu. Jadi intinya kita pun ndelok wong sing ape dilebokno neraka. Khosyiina khali wedi kabeh. Khaifina tekse wedi kabeh mutawadiina terus sopan kabeh. Dadi Firaun sing mletene ngono sing aku pangeran sok ben dadi wong sing sopan santun. Kan seneng ndelok Firaun terus di akhlak ngono ya sopan. Membayangno ndelok Firaun Namrud duwe napa? Akhlak. Liwat ngarepmu amit ngapunten. Sopan nang apa? Nah, dadi ben wong Islam lega no. Lega. Yang duruna ingkang ningali sapa kabeh ilaha maring nar min tarfin saking pandangan khafiyin kang samar. Mesti delok neraka iku ora wani terbuka. Dhaifin nadhari tegese lemah penglihatane musarokatan hale curi-curi. Maksudnya nyolong-nyolong delok neraka. Mergo delok langsung wedi mlebu, ora delok sawangane mesti mlebu. Dadi delok sithik. Kayak ki khusyuk delok wedok lho ha. Ora delok koyo kowe lah. Dadi delok langsung iku gak pantes, ora delok. Iya, kan imane isih pas-pasan to. Nek menisan fasik kan terang-terangan. Nek menisan saleh gak delok. Lah sing benahuma iku sing iku sing dimaksud pangeran wong saleh iku sing jenis iku ha, iku sing dimaksud ya'lamu khainatal a'yun wa ma tukhfis. Dadi yo delok tapi ora tenanan. Tapi yo ora delok. Ya, soalnya bangsa itu sejenis. Wa min taimin iku tidak yatin ibtida'u gimana albaq tengah gimana. Anjen kula lah misale mlebu swarga urung marem nek urung delok Firaun berakhlak apa? Sopan. Seneng. Tenan. Semua nang dilewati Firaun ngapunten. Sudah sampai Firaun pamitku ya kula riyen nggih sing mlebet. Jenengan mengke-mengke wae. Ngawur ya ora mlebu. Jadi pangeran itu ngekei hak dendam, ngeling-eling ya pangeran ngekei hak napa? Dendam. Jadi wong-wong mukmin sing dingo nyanyian wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu neraka. Mulane sampeyan dikei terowongan. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Di terowongan ngerti musuhe iku glebakan ning napa? Neraka. Jadi gak ngono yo ora lega. Dadi nunjukno wong dendam arah kesampean yo ora. Kayak wong saleh iku kan dugem gak wani, sek bebas ra wani. Iku nek ra dikeki widadari ora lega. Akhirnya yo dugem ning swarga iku dugem. Lah ya kan ngombe wa khamril ladzatil. Mergo ning swarga ning donya jenise kan yo jenis mabuk asline. Maksudnya dene cuma ngempet ngono lah mane. Iku nek ning swarga gak dikeki khamr yo ora lega. Ngono akhirnya dikeki wa khamril ladzatil lisyarib. Mergo aku yakin nek sing nabi-nabi wali-wali jelas gak Mas. Iku sing kok tua-tua. Mergo iki kan wis makome wis ladzah bin nazar ila wajillahi taala sing jenis nabi. Iku mesti jenis kuwe sing dimaremno mbek khomer babon. Mesti. Ya Mas wong tanggane tuwak nek ra ngombe gaya. Ngempet. Pangeran regani ngempete terus dikon nyabu sebenarnya. Tapi bedane nek ning swarga la fiya qaulum walahum anha yuzaf. Wah, gua ya muni wis nyabu ngefle. Pikire widadari piro rencana piro? Rencana piro? Pitung makan. Piro gimana rencana do? Piro ya?
Ya ora. Ya untuk lanang lho ya. Rencana piro rencana? Sing terkenal piro? Bidadari. Iku jenis soleh pas-pasan ta sing umum? Sing pas-pasan ya? Pas-pasan 70 aja. Top. Ya mergo mau Mas, apa aku pirsa. Soleh iku soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngemban. Sekan nerima tamu. Parah. Ayo, aku ora dipimpin wong ngene-ngene iki. Tapi yo mlaku agamane pangeran ya. Dipimpin wong keliru wae. Wong agamane pangeran. Lanjut ustaz sing kasus ya akeh ora iso ngruntuhno agamane wah pangeran. Enggak usah kuwatir. Gimana banyak kiai yang kena kasus nasib ya Islam yo ora piye-piye. Sing jatuh sing duwe apa? Kasus. Islam yo baik-baik. Baik saja. Ya sebenarnya nih swarga ya wa khamril ladzatil ngefly apa? Dan yo pola mu ning swarga. Jangan. Aku mulane mau ketemu sampean dan makamku wis dakwahum biya subhanakallahumma. Aku bayangane swarga ora wiridan ora iso. Wong kok terus ngefly babon terus. Kok piye ngono yo aneh. Nek kowe harus gak ngono gak afdal. Wes sampeyan kok koyo jangan ngene Gus Warko. Polae. Beda ke itu. Kalau bahasa jelas wa khamril ladatil. Wis banyu mesti ra gelem, Mas. Memain wiri apa? Asin. Ini jelas gak gelem langsung khamr to. Ngempet wak kelas lho. Langsung nyemplung segorone khamr. Jadi malaikat polae cak. Jadi aku nunjukno anak pangeran dendam yo dimaklumi, ngempet yo dimaklumi. Dendam mau wong sing tau dinyek ning donya iku ora marem nak sing nyek iku ora mlebu neraka. Ane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang dadi kowe nek sampeyan wis ning apa permadani jajar widadari terus delok wong kafir disiksa terus kowe pahpoh. Muar apa? Muar. Pas buat tiliin apa ngono kelakuane. Balik. Kerana rokok ya. Kok nyumpetin rokok ya. Kepleset bar. Jadi aku nak maca Quran yo dendam iku dikei hak tapi sebenarnya swarga. Mulane fatol kan dekne takok. Aku ning donya ndek kanca bisnis. Innahu kana lidha aku ndek kanca. Terus ditakokno pangeran kanca kula teng pundi sebab pangeran dikabulkan fatola'ah fara'ahu fi sawai. Qala tawahi in kita la turdin itu jelas pakai khitab Mas. Iku nunjukno nak ya dikei hak komunikasi. Boleh lewat seluler sambungan telepon, boleh lewat apa tapi jelas dikei hak komunikasi. Lakot ing apa tawahi ing kita la turdin kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukhdarin. Umpama aku ora entuk hidayate pangeran aku ya koyo kowe ning neraka. Terus ta itu ngendikan afamah bimayitin niku ketok nak zaman ning donya ku dinyek. Lha opo ge mikir ba'as utangi sangka. Delok saiki aku mati. Afamah bimayitin. Delok aku apa mati. Saiki delok aku nyabu widadari wae. Jenenge afamah napa? Bimayitin. Delok aku kan gak mati, delok babonku apa wae. Lah iku wong saleh nek gak dendame ngono keturutan ya ora lega. Jadi kok kowe ngempet ra numpak Alphard, sampeyan kowe numpak Alphard tuwabrakno resik. Apa Mas? Gak apa-apa apa? Ya balik meneh. Numpak Ferrari tuwabrakno balik meneh. Sowan kan. Ndekne zaman ning donya ora mobil mewah kan ngiler, Mas. Ngawasi tok ngiler. Dadi mbek pangeran dimaklumi kabeh. Beduwi-beduwi iku ya iku sampean tetep muni afama nahnu bimayitin illa mutatana ula manahnu bimu'adzabin nganti maklumatno aku iku ora disiksa. Dan jelas khitabe ing kita laturti. Iku nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuhe iku gak lega.
Jare sapa aku mbok arani kere, saiki aku kaya. Kaya. Anak kono cek jawab ngono ngenteni mbu swarga. Jadi dendam iku sok ben ae aja ning donya. Dendam donya ana hisabe, dendame sok ben ning swarga ning akhirat. Fal yaumal ladzina amanu minal kufari alhaqum. Mulane ngaji Quran. Dadi Allah iku ngempetem nyabu iku ya dituruti mek pangeran. Sok ben wa khamril ngempetem ora dugem ora prostitusi ya dituruti pangeran. Dikai widadari pira? 30. Iku gonta-ganti apa sak jenis? Bojone iki bojone. Lah bojomu takon. Di parkir rose. Kono to sik Mas ben gak cerewet to. Ngono nak jare kiai-kiai sing wedi bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya ngarep-ngarep mergo bojone ngajine guri itu. Tapi dari ora ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji ora ana bojone Mas ning jaba. Ora kok bojo ning donya kereng. Hadis kok diwolak-walik. Kondisional apa? Oh. Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan akhirnya cerita. Widadari ngono ayu cek kalah. Bareng ngaji ning jaba. Widadari wayu gak cerewet koyok sing ning. Rangane wong gonta-ganti. Hadisnya fleksibel ya. Ono hadis fleksibel ya. Wa qala alladziina aamanu innal khasirin. Dadi wong mukmin lae arang gremeng ya ora lega. Mulane komentar innal khasirin alladziina khasiru. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi sing ora gelem-gelem iman. Gak ngomel ngono gak. Ora lega, dadi hak dendam iku dituruti. Kita khlidim kelan langgenge alladzina finnar ing dalam neraka wa adami wusulihim. Imam Suyuti bayangno swarga lan ora anane tumekane alladzina khasiru ilal khuri maring widadari al muaddadati lahum fil jannah. Jadi bayangno swarga ya goleki widadari. Gak goleki pangeran del sing duwe. La amanu lamun iman sapa alladzina khasiru. Al mausul khabarina dadi khabarina. Qul innal khasirin iku alladzina khasiru. Ala ilingo innal zalimin ayil kafirin fi adzabin dalam siksa mukimin kang terus menerus tidak ingin dikse langgeng. Wa utawi iki min makulillah saking dawuh Allah taala. Pasti Imam Suyuti kuwatir nek ala innal zalimin iku mbok anggap termasuk dawuh wong alladzina napa amanu. Tapi yang jelas iku kula crita mboten bodoni, dadi dendam jelas dituruti mbek pangeran. Napa jelas napa dituruti napa pangeran. Mulane mangkel iku dituruti mbek pangeran. Mulane dadi wali ben mangkele iku dadi swarga. Dadi ana wong ngutangi wali, waline ra iso nyaur. Mana nak ono wali kok diutang kue ojo tagih. Tak wali, tak ijazah itu. Nak ono wali utang kue ojo tagih. Barang diutang ra iso disaur ya hak adami itu kan enggak bisa bebas. Ditagih mbek sing ngutangi, gak iso nyaur waline kere. Walhasil tapi Allah gak ridho nak wali ku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo ndek hak adami. Masyhur cerita itu. Akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi. Sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai takokan pertama liman napa li ayyi nabiyyin niku kangge nabi sinten li ayyi siddiqin kangge siddiq sinten. Siddiq ku iman sing kelas A kaya Abu Bakar. Ora jare pangeran. Saking apike swarga takokan pertama li ayyi nabiyyin kanggo nabi sinten. Ora kanggo nabi. Liman yamlikus sama. Ya kanggo sapa wae sing kelar tuku. Lah terus sinten Gusti kelar kowe kuat. Mosok Gusti ya, tapi ngebrokno cah iki. Utange akhirnya wong loro bergandengan mlebu swarga. Oh, iki jasane nek ana wali utang kowe ku utangi dongakno iso, aja iso nyaur. Sampeyan tuntut. Mergo iki ra ngarep mlebu neraka. Ya sing utang ra wali tagih ora. Mergo nek mbok tagih, nek sing utang ra wali malah kenake ning neraka malah ketemu lebar repot kan. Lah iya Mas, misale di utang wong, ape nuntut mbek pengiran dikandani sing utangi kowe sing utang kowe iku ning neraka. Nek petake ya rono malah. Malah anak iso iku ya ngutangi wali-wali iku diutang. Lah anak ana wong utang tak iku wali to ora?
Nak wali tak. Jadi misalnya utangi 10 juta Mas, kira-kira iso nyaur. Utangi 100 juta. Nganti ra iso nyaur. 100 juta wis pidato piro? Walah. Utang tua bodoh rawaline. Pangefek. Ya jadi yang ini dendam itu dituruti. Mulane ana ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran. Wong pertama ketemu pangeran kegiatane tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Jadi ning donya wong perasaane yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mulane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yathaq. Ya iku mulane ngaji Quran ben kira dadi dendam iku ya penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sok ben ning ndi? Ning swarga. Seneng babon ya wujudno sok ben ning swarga. Saiki ya wis ngene-ngene wae. Wa makana lan ora ana lahum kedhe ngake min auliya uta pira-pira kekasihan suruh lahum kang nulungi sapa ya ngake min dunillah saking tampung libatno Allah iri tegese liyane Allah. Ya tau kang nolak sapa irihi anhu adabahu ing siksane Allah anhum sange ngake. Terus ning ngarepe pangeran wis kabeh ra iso nyafaati. Kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tisabane wong yudil dadi ngaji iki ya sing khatam, ngaji iki iku balik ning ayat kursi mangdal ladzi yasha'indahu illa bi idzni. Tetep ana istisna napa? Illa bi idzni. Wa man tisabane wong yudil nyesatno sapa Allah famalahu min sabil. Mongko ora ono kedhe wong min sabilin tedalan. Etori kene tegese dalan ila hukumane hak fid dunya wa ilal jannah lan maring swarga fil akhirah. Wong sing disesatno Allah ya ora roh hidayat, ya ora roh swarga. Istajibu nyembadani ya sira kabeh li rabbikum maring pangeran sira kabeh ajibu tegese nyembadani ya sira kabeh ing rabbakum. Oleh nyembadani misale fi tauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah. Min qabli ayati. Sedurunge ento teko apa yaumul dina wa yaumul qiyamah la maradda kang ora ana balenan ku mujud. Ora iso balik ku mujud lau kedhe yaum minallah. Ai innahu tegese uta yaum ida utian nalikan den tekakno bi yaum la yuraddu mongko ora iso den tolak apa yaum. Ketika kiamat wis ora iso apa. Malakum mimmal ja'i. Ora ana kedhe sira kabeh malja anu ta inggon nyingkrah taljauna kang nyingkrah sira kabeh lahi maring malja. Iki kuna manane nggon ngungsi no. Yauma idzin yauma id atat as-saah. Atau yauma idzin yauma id ata amrun sing la maraddalahu minallah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles. Ingkarin tegese ngingkari lidzunubikum. Saat iku kowe ora iso ngeles tau dosa apa ora iso ngeles kabeh ono videone ono rekamane kabeh. Mulane kula suwun wong sing seneng mbek salat kuwi seneng. Ben kowe esuk ben ning akhirat tau di rekaman sing disepakati baik iku salat. Isen wae misale rekaman terus pahpoh. Didung-didung wong wamu. Didelok pangeran. Kok hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa? Ribet kan. Tenak kowe sujud, napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la. Tenak pidato ha. Dasar wong desa kandhanane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukume kok ngenteni di gak podium tiga apa nek ora gelem nerangno. Ya Mas Toha ya ora bakas balik liya bakas Toha. Nek kula suwun sing biasa pidato sering ngaji. Dadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung, aja diwalik. Ngajine pendak ning panggung. Kok ijazah bapak kok Mbah Abdullah salam lho kula setuju. Nur kowe sing sering deres ning omah. Nek diundang wong ku ganti nggon deres. Nek kira tau deres sing ngenteni diundang. Nek ora diundang ora. Deres. Ha ya, jadi kowe tetep mulang terus. Berhubung diundang wong saiki mulang ning panggung. Tapi ora ning panggung lah tetep mulang. Ngono. Kadane. Kadane ya. Itu semua, maksudnya itu ora kiai, ora dosen, ora ustad kudu ngono. Misalnya mulang ning kampus enak, bareng ning omah sudah gak punya mental guru. Mergo ning kampus
Ya, jadi kan gak, kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru, sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Pidato fase yang ngono enak ngono bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala iki kula badhe tanglet salat sing bener sepundi. Mun tanglet wong liya mawon. Wadah lak pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine ya ora ngono ha, masih takok sing ora ono duwike terangno. Ngeten lho Mbah, salat sing sae nu ngeten. Salat ku tiyange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ana tanggal. Lah iya maksudnya nek kowe salat kan ra iso disalahno mbek malaikat. Nek pidato iso disalahno. Iso rusak ra nurut kiai. Jebule malaikate pancen kiyaine ra kena di. Ora repot kok. Ngene cocok ra cocok, kadang kiai yo maca ihya. Pas ngeritik ulama, afatul ilmi judule. Ngamuk. Tak sing nganti wong rawani dadi kiai jangan nomor dhewe. Tuntas maca iku so. Ngamuk mulai awal sampai ya jadi ngaji terus. Engko nak diundang berarti ngajine ngaleh nggo. Kangkang sing hafid ya deres terus. Nak diundang mau ngaleh. Nggo. Nek ora tau deres, bareng diundang kok semaan. Jebule deres iku pendak Semangat. Itu jadi bentuk pertobatan. Mulane banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu. Ketika di kampus di kecakapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kecakapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar, di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng bojo. Lha kula mboten sombong, kula nu mulai nikah bojo kula ngaji nggih mbek kula. Anak-anak nggih sering ngaji mbek kula. Karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya. Kula rencanane swarga ya mulang. Cuma kira ora gelem teko ribet mbek. Wah komel. Aku yakin ya buka jalan ngene ora ono sing teko. Cara takok malaikat lha udah teng pundi? Ngeflash. Yakin ora teko aku sih yakin. Udah ke bidadari. Kau. Lah bidadari wis ayu gak njaluk blonjo kowe lengi-lengi. Kelebihan bidadari wis ayu ora njaluk. Marem tenan. Wah. Ya lagi ada asik kowe. Apa ya asare wae? Rasa pikir apa rasa pikir lho. Perawan. Tuh ya tuh paham. Wis cara ngaji jalalan paling akeh ning donya Mas. Oh nggih. Aman, Bos. Be? Warga pun aman. Aduh, tapi aku tetap ngaji rencana. Aku bayangno swarga nyabut tok piye. Kira wali apa? Lha utekem beda nyeri. Ngawi ora ngarah golek ini, tenang ae. Dan sing usang jempale. Awak wakhurun in kamsail lu'lu'il makrum. Sandi karep. Istajibu li rabbikum. Fa in aradu mongko lamun mengo sira kabeh ane dijabati sing nyebadani fama arsalnaka. Mongko ora ngutus ingsun nalika ngatas sira alaihim ngakeh hafidhon ing sing tak tugasno jaga. Tafaduka jaga sira amal wong akeh bi antuwafika. Kamane ento nyocoki sira almatluba ing sing digoleki minhum sange wong akeh. Wong kafir untuk iman kan jalukane aneh-aneh. Wis ora usah mikir nuruti mereka. Wong ape imane jalukane aneh. Ora gelem mak wis napa? Ora gelem ra wis kowe ora usah memaksakan tuwafiku almatluba napa minhum. Jajal sampean ngaji Quran, ngaji kados kula lah surat Isra. Nangisno wong lho dadi nabi. Lha jajal wong kafir be iman ngene lho, Mat. Kowe nak pancen nabi tenan niku munggah langit. Autar kofis sama. Terus walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak delok, Mat. Terus medho niku jejer pangeran ambek pangeran. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Dari pangeran yang tangan tengenem sing malaikat tangan kiwa. Terus gawa kitab. Terus pangeran ngumumno nak kowe iku rasule. Enggak kurang ajar, au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono rak gak ono sing iman. Ruwet. Dadi nabi dhisik ruwet. Saiki kan wong yo iman wis dikhayak halal sithik nek dongamu mandi wis do ngandel.
Kebebo donga nangis terus sawangane iku prihatin umat wis masyaallah. Masyaallah suwe ya. Kowe nak saiki bodoni wong kowe. Dhisik ora iso saiki tenan Mas, sampean kafir terus bebo khusus. Astagfirullah. Wena dhisik ku ora wong kafir, nantang nabi au ta'tiya billahi wal malaikati qabil. Mane ora ana wong sing iso nyaingi fadhole Kanjeng Nabi. Semurku yo ruwetan. Lah saiki ora umat gampang percaya, sing kuwene gampang bodoni, wis wale-wale. Lha wong karwan dongane ra mandi mencitrakan kaya iku. Saling ngene calon bupati. Wong ora kabeh nak dadine nyuwun sewu mergo bayar. Entek wakeh. Tapi berhubung yo donga kowe, bar dadi bupati mbok undat-undat sawangane ku dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo entek akeh iku. Tapi kan tetep mbok citrakno nak mergo donga. Lha nak dongane mandi tenan apa ketok ya ora Mas faktore iku. Abangan ngeten. Lah iya. Berarti umat gampang percaya tapi kiyaine sing ruwet. Lane Dewi Said Abdul Haddad itu paling ekstrim masalah itu kan akbarul kabair az-zahira wal batinah antal tamisa min ashabikat dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Itu tak apal ten. Elek-eleke dosa. Iku wong kancanan kowe golek akhirat, jebule kowe golek dunya. Lho rondo ayu swantuha pikirane ngaji. Mus ngaji iki sing dudono akhirat. Dia anggap iki sing nuntun ning akhirat lho. Iya. Wes pikirane ku akhirat. Kiai ini dia negara ayu. Kiai ini sing kepikiran. Lho pejabat sing lagi seneng-senengi kiai. Ngalami templek kiai ku bayangane kok di swarga. Malah kowe minat donyane. Mulane cara Syekh Abdul Haddad itu elek-eleke dosa iku wong liya ngadepi kowe golek akhirat, tapi kowe golek. Nah ini kalau dadi kiai wis nekat, serasa sowan-sowanan semua ngaji. Cocok ra cocok ben urusane kok ngaji. Nek takoki pangeran. Dewa apa hak grudak-gruduk narukan ngaos Gusti. Buktine apa? Betok jalalan. Jalalan ngalor gitu lho. Gak ana sowanan boten. Jelas kan apa? Gak ana sowanan boten. Nah kiai latihan ora sowanan ora pati piye kaya Agus. Gak ngefek kan apa? Kowe barang sekali tanggalnya tutup ya tutup. Cara Mikael iku isih rezeki mu'allaq apa? Nah ulan iki munda, mulan iki medun iki sik malah. Saya nak makom wis dhuwur wis kuntu samahu alladzi asma'u bihi wa basarahu alladzi yubsiru wis aman wis apa? Wis gak ngefek ya tambah tanggal tambah. Nah aku iso ngilani lah makom-makom. Ya ora nyindir tenan ya, Mas. Makom wis dhuwur wis kuntu samahu alladzi asma'u bihi wis. Ya kudu ana sing makom ngono, wiling-wilingan nek sing didhawuhna Nabi ku jek ana ila yaumil. Iya. Dadi ora niat sombong wiling-wilingan nek jek ana. Aku rasa lah pas waya Covid tuh, kuwi iki do semua apa iki kok kowe kan do semua. Iya. Aku yo kaget masalahe ning ndi kan. Kan gak ngefek ning iki tertentu kan mboten. Mboten ngefek. Ya bener. Sing wali makome tajrid. Ya sing ora wali tak jerit ya. Ya catak. Iya Mas, Mas. Nak sing wali makome tajrid. Nak sing ora wali. Iya, catak ya. Lho, nak kiai sing wis tajrid janggal Mas ana sambat perkara. Oh, tapi kiai sing biasa kok toha kan janggal. Jerit. Jatuh jerit. Yo jerit tenan yo. Berang tahun hakinane. Kali tahun. Tak takokno sik urip ta raja iki. Yo kenane kan lesu tenan ya Mas. Kenane layu tenan. Ya lagi-lagi dawuhe Badola ini sing cerita bapak. Kowe nak kepengin diridani pangeran ya sering ngaji. Dadi kok nak diundang seman mau pindah
Nggon, misale Toha sering mulang, kadang-kadang ning omah, kadang-kadang ning panggung. Tapi nek ora tau mulang. Lho bareng diorder kok mulang, nek ora kok ora mulang. Ada apa? Ya ada kan ngono. Ya padha kowe guyu padha nggon ngaji ya guyu pas dhewean ya guyu. Lho ya ta, nggo iling-ilingan nak ridamu Allah fi kulli waqtin wa hin. Lho tenan Mas, kula nu sering ning kamar iku gatel misal. Gatel terus badhe merengut iku isin ya aku ning kerajaane Allah, di fasilitas kok merengut iku kok isin. Misale kowe nyilai wong omah. Suwonge mbok delok sampean merengut kan yo mangkel wis disilai. Jadi kula ning kamar lah ya seneng. Dhewean lah ya seneng. Mergo fi nadzarillah kabeh iku fi nadzarillah. Jadi dhisik nabi iku saking wedine mbek pangeran muni law ora wani fa innallahu taftahu amalas setan. Misale bar apa kok ngerasa keliru, umpama ngene ora wani. Engko umpama iku berarti melawan takdir. Sampai lha ora tau Mas bayangno umpama dhe murid sing luwih apik timbang makhluk iki ora tau. Ya iki kirimane pangeran ya iki to umpama. Piye-piye iku yo gak tau aku bayangno dhe murid sing ahsan min hadza utawa ada wujud ya. Yes, ya ada wujud ya. Yes, makome rido, Mas. Ya kayak Kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti atharofi unuki nganti bekas. Nabi yo mok senyum to. Manjen pangeran gawene ngono. Piye wong Arabi sane. Kok iso wae pangeran maklum itu wisane pidato pahpo isane ngono wis piye. Dadi nek sedelok perilaku Nabi ku ketara nek pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa innallahu taftahu amalas syaitan. Muni umpama misalnya ke dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku obat nyamuk penak. Muni umpama tek lho rawan. Lah kira ora rasane dudu ali yo piye wong ku isen to pangeran ndelok kowe fikul hal. Umpama wis dinikmati cokot nyamuk nikmati. Engko nek pancen parek tenan, sesuk nyamuk iku suka. Engko sesuk kan yo rapat to. Sesuk rapat, nyokot rawali akeh kok nyokot wali. Menawa sesuk kan yo rapat. Gara-gara. Lewat rawali kok apa. Nggih misale go cokot di syarat jenenge manusa apa? Nggo apa? Syarat sampai blido kabeh. Padahal man khofa waha habahu kullu syai. Mesti nek kowe wedi Allah tenan ya mikir lah nyamuk mek kowe ya. Masalah enggak rada mikir Mas. Allah zaman akhir kok ana wong para pengiran. Dirapatno. Ya terus ketuane nyamuk mending aja lah nemen-nemen iki mono mubalek. Oke, apa? Gak turune wae. Oh ya gumun Mas, ana wong suwur ribet mek laler ribet apa padahal rada iki cara kula janggal. Ya kula masih rapati ngalami suhu aneh. Ya gak sak kadare ana nyamuk, ana laler tapi sak kadare nggo syarat nak apa? Menusa ngono lho, aja terus dirubung. Sawangane kok piye ngono. Ya kecuali nak nyamuke golek barokah. Golek pakaran sing halal akhirnya malah. Malah sing dicokot sing wali mergo apa? Barokah. Iya sing barokah. Wah ya repot. Tak nyamuke cara berpikir ngono ya repot. Diwarai Mas, nak nyamuk sing berpikir ngono. In alaika ilal falah wa hadza qabla amri bil jihad. Utawa iki sedurunge den perintah bil jihad. Supaya ngaji ki niati kowe tau seneng mbek kitab wong, kowe tau seneng mbek nyanyi seneng mbek dangdutan, mosok seneng mbek pangeran ora iso. Wa inna lan sak temene ingsun idza takna nalikane ngicipna ingsun an insana manusa minasa kita rahmatan rahmat nikmatan. Ing nikmat kalhina kok dene suga sihati lan sehat. Fariha biha moko seneng sapa wong biya kan nikmat. Maksudnya faroha batoren sing disalahno pangeran iku seneng sing dadekno keangkuhan. Tapi nak seneng mergo ngekrori fadhole Allah niku diperintahno wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Dadi sing dikritik Allah faroha batoren apa? Seneng sing dadekno sombong. Tapi nak seneng sing kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Jadi faroh sing yuaddi ila syukri nama faroh sing yuaddi seneng sing dadekno syukur.
Wa intusibhum lamun mekenane wong akeh adomiru te domir insani maring manusa bi tibari jinsi lan milang jenis. Apa saya atuna. Maksudnya Imam Suyuti tersiksa dhewe wong insan iku mufrad kon wa intusibhum. Nah, dekne bingung-bingung dhewe dijawab-jawab dhewe. Insan iku mufrad, tapi maknane iku jamak. Ngono Imam Suyuti. Padahal sing ngaji ora mikir ngono. Ya kan dekne kepikiran Kiai Mansur mergo apa? Fariha. Fariha kan mufrad, apa? Mergo insan. Kok bariku wa in iki piye? Nah Imam Suyuti kan ngajine khatam, mulane iso gawe solusi. Cara kowe piye? Domir kok ngene ya ora piye-piye. Ad-dhamiru te dhamir insan balik ning manusa tapi bi tibaril jinsi kelawan delok jenise insan. Nah sing ning Arab-Arab wis bi tibaril makna napa? Kados tengene Baqarah lho kan istilah ru'ya fi amana janibul lafzi wa fi falahum janibul makna. Kan innalladzina amanu sak teruse man amana billah wa amila kan mufrad. Tapi gurine falahum ajruhum. Lha iku ana riayatul lafzi, ana riayatul makna. Ah, nak ngaji zaman ngaji ra tenanan wis ora iso. Apa saya atun apa elek? Mulane kula mulat ngasih seneng. Seneng kula ora perkara apa. Aku bayangno tafsir diulang wong sing gak bidang iku ngono kocar kacir. Mun Imam Suyuti tangine yakin. Kitabku kok rusak kabeh. Kok babak belur. Jibril menawa pamit. Gusti Quran kula kok dadi ngono iku. Lah dekne ora iso medun ya akhire dendam awas ya. Lah akhirnya kan mangkola fil Quran biroihi fal yatabawa maq'adahu. Lah iku jenis iku. Mesti dinteni Jibril. Dene koordinasi ambek malaikat apa Malik mungkar nakir diteni. Nah mergo nak Malik tok kesuwen ojo nak kowe nyiksa ngenteni kiamat. Mungkar nakir hubungi. Langsung mati pertama wis sadui. Mikael dihubungi, hentikan rezekine. Tuntas oh. Nah, Jibril ketua ini kan wah. Mulane wong apal Quran ora keramat wah aneh. Napa? Aneh banget. Semua aneh. Wis aneh cara lurus. Kulo nate kepengin teng Palestina teng makam Khalilur Rahman Ibrahim mboten ndonga blas. Mok sinau tentang Nabi Ibrahim. Iku gak nganti 2 dina mustajab. Yo visane yo gampang, Bro. Enggak pikiran kulo aneh. Mosok wong go Quran kok apa-apa kangelan koyo aneh ya maksudnya. Lah kowe Quran aneh bodoh. Itu Quran kok cara Mbah Mun mok tilawatan apa wa qiraatan ora imaman wa hujjatan. Ya mestine Quran itu kan imaman wa hujjatan. Quran makome cek qiraatan. Masih maan ya Mas. Masih maan cek orderan. Waduh. Ayo serang arah keramat yakin tak jamin. Kowe urip matine. Quran sing keramat ora sing ngono iku. Sing wahada kitabun anzalnahu mubarakun berkah. Monggo Quran kok urip loro kabeh. Ribet. Sing pede, urip sing pede. Wis wae ora ono pidato lah urip. Tapi ya rada piye. Berat nih, makam iki cek berat. Berat. Saya atau nopo elek balak untuk saya balak bima sebab perkara kodamat kau disek nopo aitihim perilaku mereka. Kodamu tegese podo disek no sopo ngake hu ing makodamat. Wa ubirolan den takbir nopo bil aidi kelantangan utawa abarolan nakbir nopo Quran bil aidi li anak aksarul afal. Quran satune akeh perilaku tuzawalu den tandangi apa afal biya kelan aidi. Sakjane dosa kan iso dosane mripat, iso dosane ati, tapi disebut apa tetep bima kodamat aidi mergo sing mari rusak nek mulai cekatangan napa saleke delok cawe wedok misale delok mripat wis dosa tapi tetep gak ngefek Mas ini mulai cekatangan iku sing mari perkara kan lha mulai pemerkosaan mulai pelecehan kan mergo wis tangan iya wis ruwet kan kok do pinter tuh Mbak kok mencurigakan iya ati ya padha Mas, misale ati Tuhan mau ngrentek cah iku ayu. Kan yo cek ra ngefek ning cah wedok iku. Seneng gak seraya. Yo coba. Maine ting ya. Ya maksudnya iku ya tetep dosa tapi kan gak diakibat apa kan tapi nek stok tangan iku wis dosa. Misale kegedeng wong ning ati tok kan ora diakibat apa. Nek seneng mabok nembak kan iya polisi. Ya, misalnya gedeng uang yang ati tok kan gak apa-apa, tapi mulai nawabuhi nembak kan masalah. Misalnya itu pidato sebanting mik kan masalah. Misalnya,
ngempam. Tahu, wis tahu. Pangane tahu. Dereng. Enggak baik. Nak makom sakmene yo langsung gak payu Mas, jatuh. Nak makom wis dhuwur gak apa-apa. Di anak aktsarul afalu zawalu den tangane apa afal biya kelawan itu. Nek wong keramat iku salah lah tetep. Wali dhisik ono sing didesain salah, ora muni salah didesain. Salah. Tapi nek wali ku ya tetep keramat. Dewe cerita sing masyhur iku. Wali-wali ku kadang yo sak enake tapi kadang keramat. Niku Abu Yazid Al-Bustami itu tahu lesu tenan. Ngangkat anak buah itu, iki kak wong sing pertama ketemu kue. Ya, yang pertama ketemu wong Nasrani. Jadi kan, mau jaluk duit apa digo mangan. Lah wong Nasrani itu nyekel surat sing tahu dicekel Abu Yazid Al-Bustami. Itu khatara fi qalbihi al-Islam, langsung kepikiran masuk. Buar untuk duit, muridnya bingung. Iki hadat dirham kau wong Nasrani. Padahal guruku iku wali. Ora digekno iku. Kaedahe kon ngekekno wong pertama, digekno kok wong Nasrani. Akhire digekno. Digekno sapa sing ngekeki iki? Tiyang Nasrani. Lah kok iso? Jare jenengan sing pertama ketemu. Ya wis ra apa. Wala budak yarhamahu wa iyadiyahu. Wong ngurusi aku ora ono critane gak entuk hidayat. Mau nyekel surat sing tau dicekel Abu Yazid. Dadi wali, ya kok cerita Syekh Khalil. Ana wong setruk, gua ana pedang malah melayu. Ya jajal sing go pedang kowe tambah mati. Ya wali ku keliru bener, wong pancen keramat to. Ya akeh kan cerita ngono ana kiai di keyakinan kepithing iku haram. Bareng dolan kiyaine mangan. Bareng muangap delok jebule kepithingé ning laut. Aku ora mangan mau ngeculno. Sing ribet ana wali anti fikih ya. Wali nganggo emas sing cerita bapak. Kancing Mas. Dalan iki fikih. Yi wong lanang nganggo emas haram. Iku ora ana emas sing aku kepengin emas, iki emas sing kepengin aku. Iku ora anak aku sing kepengin emas. Iki emas sing kepengin jare sing fikih. Ha susah. Aja ngono ha. Iku ora anak aku sing seneng wong wedok. Kono sing seneng. Wah. Lha pancen nabi ngono kabeh. Nabi iku ora tau seneng wong wedok tenanan, tapi diseneng. Mulane ora kena disalahno pangeran wong ndekne di. Dadi Nabi Yusuf iku ganteng. Iku walakot hamad bih waqaf. Dadi Zulaikha ngumpet tenan ro Nabi Yusuf. Suweneng sampai dirikayasa supaya mlebu kamar. Wa hamma biha laula arra burhana rabbi. Dadi kabeh nabi ku seneng. Wis nak seneng tenanan. Sofia nganti melok perang mergo pengen ketemu Kanjeng Nabi. Wis dadi daya tarike nabi. Ora kowe wis wong wedok ora kowe amit-amit. Seneng Khadijah lha sing seneng tenan. Wis pancen ngono nabi. Jadi terhormat, disenengi agak-agak no. Agak-agak. Bareng seneng ya ora iso turu tok ha. Lara kabeh wae. Lara kabeh. Yes pangeran gawe. Nabi Ibrahim ora entuk Sarah. Sarah iku ayu. Ana raja iku maniak perempuan. Sampai di jasus sapa wae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap Ibrahim mek sinten? Sarah. Mergo ana ajmalun nisa. Singkat cerita ketika mau digauli raja iku kan terus sulat yaduhu atau salat yadahu. Walhasil singkat cerita itu setiap apa dipegang tangan itu jimpe. Walhasil terus yakin niku wong keramat terus dia apa Hajar. Iku Hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Lho Sarah iku karuan marune. Seneng nak Hajar di Pak Ibrahim. Lha wong keramat. Nabi bahasa. Tapi ku nabi ki cerita. Jadi asline Hajar iku wae Sarah, Mbak. Ora kok wae Ibrahim hadiahnya raja untuk Sarah. Tapi Sarah kepikiran ku dikekno Ibrahim. Akhirnya pas iku wis delalah Sarah cara berpikir nak menawa baru kayak Hajar kuwi dia anak. Ya meskipun akhirnya sausé dia anak ana sentimen, tapi apapun iku kan wis tahu nyaman apa? Wis tahu apa? Nyaman.
Wis tau bojomu sing Golekno. golek. Oleh ngayal tenanan. Ayam tenan gitu. Lho ya Mas kados iki lho Mas. Putrine Sayyid Hamzah. Kan ketika Fatu Mekah kan putrine Sayyid Hamzah iku gelayutan ning Kanjeng Nabi. Mergo suweneng ana Fatu napa? Iku kan garwa-garwane Nabi usul mbok jenengan nikah mawon sakake. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab innaha labnatu ati minnar radha. Ya ora iso wong apa? Anake Hamzah iku berarti dulurku radha. Tapi sing usul ku garwane Nabi. Itu kerja duit Nabi ora Nabi. Berat. Ya mau cerita wae, cerita ilmu ora usah ngayal sing macam. Ayamnya tinggi Gus. Jadi cerita, ini cerita apa? Ilmu. Yes, ora usah dilebokno. Saya kayak ngayal-ngayal sebenarnya keramat ya oleh wong. Iya iso wae. Jadi ana sing mau rezekine ana tanggal lebih wulan ana sing wis kuntu samahu alladhi yasum. Gus gak ngefek keadaan apa pun. Ya takjrid kowe. Takjrid. Dhuwur di Mas, takjrid takjrid. Dhuwur takjrid. Final insana kafurun akeh ngafirin mati maring. Lillahi tetep kagungane Allah sarasan mulku samawati te kerajaane boro-boro langit wal ardi lan bumi. Aku iku Mas kan suwi ning Yogya dadi nak malam 17-an iku tirakatan jerung Yogya apa. Jadi aku mulai dhisik ngger malam 17 iku koyo katut-katut tirakatan. Jebule eling nak isuke ana makhluk-makhluk ngaji lali. Ya wis kabeh marhaban biwasiati Rasulillah. Lillahi tetep kagungane Allah sarasan mulku samawati te pira-pira kerajaane langit wal ardi lan bumi. Yakhluqu gawe sapa wa ta'ala mayasa ya habu lima yasa. Paring sapa wa ta'ala lima yasa minal aulad inasan ing pira-pira wedok. Wa habu lan paring sapa wa lima yasa dzukura ing pira-pira lanang. Au yuzawiju. Utawa nyilang sapa Allah mentazwi itu menyilang, nyilang dadekno ya anak lanang dia anak wedok. Hum ing wong akeh ya caluhum dzukronau wa inasa. Allah dia gawe kowe dia anak lanang ya wedok. Wa calu mayasa wa qima tapi ya ana sing digawe ora duwe anak SKB kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana sing ndek anak lanang tok, ana sing ndek anak wedok tok, ana sing ndek anak lanang wedok tapi ana sing ra duwe anak. Fala yalidu mongko orang lahirna sapa akim wala yuradu lan ora den lahirna sapa lahu kedhi akim. Inna usatamna wa taala wa alimun. Iku zat maksudnya fala yalidu misale ning cah wedok dene ra iso nglahirna. Kan yalidu bali ning man saged mudzakkar saged napa? Inna usatamna wa taala wa alimun zat sing pirsa bima yakhluqu lan apa sing Allah gawe kodine zat sing kuwasa alama ya. Mergo umpama angger wong kok duwe anak, mesti dianggep duwe anak iku kudrohe manusa. Barokah nyatane ana sing ra duwe anak padahal ya dikumpuli ketok anak manusa tidak siapa. Kabeh anut kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Wa makana lara ana iku libasarin kedhe manusa ayu kalimat ndawu ing dasar sapa Allah illa ayuha kecuali ento den paringi wahyu sapa ilahi maring dasar wahyan klan wahyu fil manam misal ing dalam turu au bil ilham klan ilham. Ilham ya sing masyhur kaya asal Nabi Ibrahim. Dekne yo ngipi, yo kepikiran nek iku tenan. Iki jenenge yo ana manam yo ana napa? Ilham. Lane yo ana ragu sediluk diarani yaumut tarwiyah napa? Terus ana mantep diarani yaumun napa? Arafah. Ya mergo antarane manam mbek napa? Ilham kaya iya kaya ora. Mulane fangzur madza taro. Jadi beliau sempat ngekei ruang untuk Ismail berpikir. Napa Ismail apa? Berpikir. Nah, terus Ismail wis gak gelem mikir apa qala ya badifal ma tu'ma. Jadi iku nunjukno nak nabi ku ya oleh mamang tapi sithik nggo syarat basariyah napa? Nggo syarat basariyah. Tapi hakikate ya wis yakin tapi nggo syarat Kanjeng Nabi pertama roh malaikat dianggap malakul maut. Mulane Nabi ku mlayu mergo nyangka iku malakul sampai ngendikan zamiluni dasiruni. Pertama ngendikan yo inni khasyitu ala nafsi aku iku wedi. Lah umpama Nabi dari awal yakin iku Jibril yo ora wedi. Mulane kadang ora roh iku penting, justru ora roh iku nunjukno nak jujur. Tapi nak roh malah kadang reka biasa. Mulane ora roh iku kadang apik. Disebut makun tatadri mal kitab walal iman. Kowe ora roh Muhammad iman iku apa kitab. Mergo malaikat Jibril pertama disangka malaikat maut sampai matur ning Khadijah wa inni khasyitu ala nafsi.
Khadijah sing manekno iku hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nek jenengan ra percaya sesuk dolan ning Ami Warokoh bin Naufal. Dadi nabi mulane kiai sakjane kudu ra roh nek ndekne ku kiai. Kiai kok nyediakno tanggal ku ya rada aneh. Sakjane kiai sing bener iku ora roh nek ndekne iku kiai. Hubungane mbek Allah ya abdun mbek Rabbih wis gak mikir liyane. Lho kula nganti saiki ya ora roh nek aku kiai. Aku nganti saiki koyo wong awam. Wae ngejak anak, wae ning Tegal, wae mulan gak ngerti aku kiai ora wis. Pokoke khitabuh ning aku apa? Berhubung kok demo ngene ya akhire ngaji, tapi ya ora perkara ngrasa kiai. Lah jenenge wong nganggur-nganggur teko ya. Jenis wae. Lah iku kiai tenan, nek ngono iku berarti kiai tenan. Makun tadri mal kitab. Kiai kok ngerti. Nah iki wulan prospek, iki ra prospek. Piye? Kanjeng Nabi ku pertama ketemu malaikat Jibril gak pirsa nek iku. Malaikat Jibril wis nyongkone malakul. Mulane muni inni khosyitu ala. Ya sampai pirsane sause Khadijah, sause Warokoh bin Naufal. Beberapa info beliau juga gak ngerti. Mulane disebut makun tadri mal kitab walal ilmu. Kayak ku roh. Tapi ora roh sing ngene iki sifatu madkhin, ora roh sing ngene iki dadi kelebihane Kanjeng Nabi. Jadi kadang ora roh iku penting. Lan kok kowe di masalah bojomu ya ora roh masa lalumu iku ya alhamdulillah. Kadang baru gak roh. Kalau kowe ini kan ra roh hak kuwa, akhire ya urip plang-plang. Cara kowe roh hak kuwa hisape rambut sitok, ora kok berguyuh. Berhubung ra roh ya. Ya guyu. Jadi kadang ra roh wis dinikmati wae no. Makome makom ora roh. Au illa mi wara hijabin utawa saking gurine hijab bi ayyusmi'ahu. Gambare arep memperdengarkan sapa wa ing basar-basar sing nabi kalamu ing dawuh Allah, tapi wala ya. Lan ora ningali sapa basar sing nabi ing Allah. Kama waqa Ali Musa alaihi salam, Nabi Musa ketika ning turi Sina kan dengar tapi tidak melihat. Au illa ayursila kecuali ento ngutus sapa Allah rasulan ing rasul, misale malakan malaikat ka Jibril, fayu khiya mongko maringi wahyu sapa rasul ilal mursal ilahi maring sing diutusna sapa ilahi al sing ditugasi ayu kalimuhu sing ngendikani sapa rasul hu ing mursal ilah. Mursal ilah berarti sapa? Kanjeng Nabi biini lan idine Allah. Mahyakna ma ing apa wae ya sawu ngersakno sapa ing ma. Inna satene Allah wa aliyun. Iku zat sing luhur an sifatil muhdasin. Iki pinter Imam Suyuti. Piye-piye nak diredaksekno Allah ketemu langsung Kanjeng Nabi, ku ana pikiran nak Allah yakhullu fi makane napa? Tak baleni neh, iki ra kena go pidato. Iki pidato sowe teko ngaji swarga. Roh raimu swarga. Tak baleni neh. Umpama wahyu iku kabeh langsung, sing ana mubasyarah Allah mbek Nabi mesti dikira Allah yakhullu fi makanin. Allah nempat di satu tempat. Mulane apike kuwi wis rapati roh. Kadang lewat sare, kadang lewat Jibril, kadang koyo krungu swara tapi ora roh. Jadi kadang-kadang donya iku apik ra roh. Mulane Senawawi Al-Bantani ku cara kula iku pancen wong pinter tenan. Roh rasane wong Jawa ya roh rasane akidah. Lah wa amma hadisul mi'raj fal makan binisbat lin nabi dunawah. Kula iki eling tenan tak kira. Soal hadis mi'raj, makan ning kono Allah sowan ning Sidratil apa Kanjeng Nabi sowan teng pundi? Iku fal makan binisbat lin nabi. Ya jenenge nabi ku manusa ya keceluk duwe makan. Kaya Nabi Musa keceluk ketemu Allah ning turi Sina. Jadi fal makan binisbat lin nabi la lillah no. Alhamdulillah. Jadi wong iku kudu ngaji mek wong alim. Jadi wong ku ngerti. Allah tetep laisa kamislihi syai'un. Nah, tapi kita iku manusa ketemune Allah ya gelem ra gelem dijelasno kan ning turi Sina kaya Rasulullah cara zahir ketemune ning Sidratil. Tapi tetep fal makan binisbat lin nabi. Ya duna wah. Mergo Allah iku la yakullu fi makan. Lan maksudnya pinter aliyun an sifatil muhdasin. Tetap Allah sangat-sangat mulia, tidak mungkin tersentuh sifatnya barang sing muhdas. Ya macane iku muhdasin. Tapi nggo pidato muhdisin ya ora apa-apa. Ora ora bedane ya. Wong-wong undang kiai iku saenake kok, Mas. Jadi kiai ini nasihati apa ora penting, penting rapat panitia iki rai niki pantese piro. Rai Pak Toha ya. Panitia rapate ngono tok. Niku sing tau panitia yo, debate piye debate? Pantese piro? Lah kok nek sing jenis lomo nambahi dhewe gimana? Misale panitia mutusno 1,5 juta atau sing jenis lomo. Jenis lomo misale Gus Afif Rotoha melas ngono to. Terus tambahi 200 iki Mansur nambahi 300.
Ya ana sing jenis medhit, kurang penggawean. Lah iku ngurangi ya. Kurangi. Debatnya suwi nih pun. Nak rapat-rapat. Jelas-jelas lagi. Lah rezeki kok ngenteni apa? Kurang perspektif wong. Pemene nak badal Mas, dilongi. Ora ono kiye top ora iso ngisi, digenti badal ya. Bareng sangune sithik. Mosok bae ku sakmono tak kurangi lah jare dari panitiane tak ngono. Padahal sampean Mas wis dilem. Buka kok. Aduh. Ganti amplop yo. Rezeki kok di-cancel yo. Ah, repot. Sing repot tuh hayo pidato ning desa sing nganggep dhuwit ku jaji. Kapok-kapok tenan to. Ya Mas, pidato ning daerah sing dhuwit iku jaji. Nyonton nyongone 500.000 wis wagi. Enak ku ning daerah sing dhuwit iku gak. Mana cara tua diundang Jakarta serang mulai. Kan ning Jakarta iku aneh ana wong nyangoni 5 juta iku. Aneh. Ning desa walian. Ngentekno Tegal kan mesti mikir. Anggota wis stop tenan masalah duit wis gak aji to gimana. Ki pidato ning Jakarta pisan ning desa ping 10 ganti. Roh nak tuh roh datane. Nang kota top tenan. Wis kota nyen dhuwit ra. Kula nanti ketemu kanca ning bandara gak jarak iki. Yen dhuwit. Kok wae dhuwit ra kanggo Gus. Jadi dhuwit parkir. Dekne cerita dekne ndek Alphard. Sedina iku misale parkir ning Jakarta kan piro 20.000 ya. 20.000. Nak sedina pindah 5 tempat wis 100.000. Berarti sak wulane kan 3 juta. Uang parkir. Berarti dekne ora iso bayangno ketemu gurune kok nyangoni 3 juta ora. Ora iso. Nang desa gak dik 3 juta wis masya rapat panitia bar. Tersangkane wis akeh kaji iki dijaluki kaji iki. Donatur panjang. Ya cerita ya ben ngerti biasa wae. Akeh nang desa. Nggih. 3 juta jagung sak ton. Gak misalnya kue ngundang Tuhan, aku milih sakit atau milih ngendit. Gak cara kanca-kanca nih Mas, milih apa? Milih apa gimana? Milih sakit apa milih ngurangi? Sakit. Sakit. Lagi. Ya jadi penteri Imam Suyuti ya. Jadi piye-piye nak kecelok Nabi langsung ketemu Allah. Wong ku takhayyul tentang apa makan. Mulane kula kadang ngaji ku yo pertama aku dhisik yo janggal. Wong Nabi kekasih Allah kok cara ketemunya diceritakan harus lewat malaikat, lewat tidur. Ijo kita ku alim. Aku muni ora aku lho, kita kowe kabeh anggap alim. Ijo kita alim kan ngerti aturan hukum mukhalafatul hawadits. Ya wis saiki malah ngono iku malah pas apa? Ngono malah ngono iku malah pas. Ben sesuai konstitusi Allah mukhalafatul hawadits. Jadi wong mulane ngaji be ulama sing urip. Wis sinau dhewe yo ora karu-karuan ha. Urip waras. Ya urip waras. Mulane nak siri aliyun beliau milih apa ansifatil muhdasin apa? Ansifatil muhdasin. Hakimun fi sunan tambah. Wa kadzalika kama islahi khainas padane mahyuni kita ila ghairi kaminar rusul. Sepadane mahyana ingsun ila ghairi kaminar rusul aw khaina ilaika ya Muhammad kita ki wahyu ruhan ing barang sing urip. Wa terroh iku Al-Qur'an iku Qur'an. Mergo bi sebab Qur'an tahya dadi urip apa al-qulubu ati. Dadi Qur'an darani roh. Ana wong nggo Qur'an kok uripe rapati urip yo rapati nggawa Qur'an. Syaraté nggo Qur'an kudu urip. Urip yo urip ruhe, urip awake, urip rezekine pokoke kabeh iku urip. Urip. Wong nggo Qur'an kok gak urip. Urip wae. Ya. Min amrina saking perintah kita. Allah dirupani perkara nuki kang bareng wahyu ingsun hi ing ladi leka maning sira. Terus iki makun tadi. Makun ta ora ana sira iku tadri ngerti sira. Ta'rifu tegese ngerti sira mikobil wahyi ilaika mal kitab. Ma iku ta apa alkitab ayil Quran walal iman. Nek Nabi ora pirsa. Kitab iku apa, iman iku apa. Justru barokah ra pirsa iku kabeh orisinil sange Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pirsa ora ana nego. Misale ngene diwahyoni Allah ngene. Ampun Gusti mesti kaumku menolak. Ampun Gusti mengki akibate ngeten wong jenenge pirsa.
Lah barokah ra pirsa iku kabeh lugu umiyen niku lugu nurut persis apa sing didhawuhna Allah Subhanahu wa taala. Ra pirsa kadang penting. Mulane kabeh wali iku syaraté umiyin ra pirsa. Jadi aku masuk pengalaman lah ora roh dhuwit kuwi ora roh apa ora. Tapi kok aja sampe terus ra dhuwit lek kowe elek nyoron ngene wae. Ya aja sampe kowe seneng dhuwit ora seneng waloro. Loro wis loro. Sana wong wedok kono ora seneng loro. Lane dhewe Kanjeng Nabi nak ngalem wali-wali iku wong nek separek pangeran atat dunya wa hiya rahimah. Donya teko dhewe wa hiya rahimah. Donya iku ino, ngremek-ngremek ben ditampa. Go donya dhisik didhawuhi Allah, iki kanggo pidato ora pas iki cerita ya. Donya didhawuhi Allah ya dunya ukhdumi man khadamani. Jadi ukhdumi man khadamani. Donya kowe iku kudu ngitmai wong sing ngitmai aku. Mulane ono wali kok rodok golek-golek ya rodok aneh. Ya tapi ya ora apa-apa sih nggo lucu-lucunan apa. Jebule tenan apa. Lah sing keliru ku nak tenan, nak nggo lucu-lucunan pantes-pantese manusa ora apa-apa. Tapi nak tenan ya muskilah. Muskilah. Mergo donya wis dikitabi apa? Ya dunya ukhtumi man khodam. Ya saiki kowe khodam Allah ta ora? Nek kowe khodam Allah kan mesti. Ya kilani dhewe awakmu iku. Yes, wae dadi ora roe utawa ora pirsane Nabi dadi kelebihane lha napa? Dadi napa? Dadi barokah ra pirsa iku kabeh orisinil. Ma'kun tata trimal kitab walal iman. Ai syara'ihu tegese syariat iman wa ma'alimuhu lan simbol-simbol iman. Ma'alim jama'i alam iku gendera. Wa nafyu ta nafyu mu'alikun batala lil firmaning filanil amali sing amal. Wa ma ba'dahu sadang nggon-nggone apa ma masadal maf'ulan panggonane maf'ul. Terus wala kinja'alna. Wis wae eling-eling nggih sing wani gawa Quran kudu dadi urip liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya bayina. Dadi nek wis wani urip kudu roh tenan pangeran iku sapa. Ya roh tenan Rasulullah iku sapa, ya roh tenan Quran iku kok. Sampai urip sing gagah wa yahya man hayya am bayina. Dadi wani urip mergo roh tenan. Aku urip demi sapa? Untuk apa? Ya saya dinali, Allahumma bika asul, wa bika asir, wa bika itu urip gua tenan. Kalau tak rewangi ini yo bika, wa bika asir, wa bika asul, wa bika ajul. Ora kok urip gerakno weteng. Aduh, amit-amit tenan. Mana gerakno babon. Gerakno ya, Pak. Semua kegiatan itu. Kena keramat aku udah teko dhewe. Karek kemil. Ya karek kapan keramat iki? Meh mati biasane. Pas keramat wis meh mati. Wis nunuk-nunuk. Wis kram. Dadi nek ra keramat wae. Kram. Penyiar. Ya, sisa-sisa penyiar cek. Ije Amang Jaya tenan apa? Apa Amang apa? Sanjaya. Radione apa ya? RKPD. RKPD. Menawa jare Al Jufri sing Maulal Ares, putuku ora sing ngono bae. Iki kan melok jalur Maulal Ares ya. Wah, gaya. Seneng lah Mas, ora putune gaul. Seneng Mas, tetep seneng apa? Amang Sanjaya. Dia nunggani mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin ja'alna tapi nega ingsun ku ing roh ya roh kitab nuron ing nur nahdi bihi man nasa min ibadi. Mulane normale wong Quran iku ya gawa keramat. Mergo syaraté Quran iku kudu nahdi bihi man nasa min ibadina. Jadi nak wis gawa Quran iku duwe kemampuan memberi hidayat sama orang lain karena Allah memaklumatkan perangkatku sing tak nggo maringi hidayah itu nak wonge nggawa Quran. Mergo nahdi bihi manasa fahadallah apa taifatan katsira wa rijalan katsira iku barokah ana wong sing nggawa napa Quran. Mane masuk alim fikih sundul langit mbek wong alim Quran nak masalah mandi-mandinan ya mandi wong Quran. Tapi ya aja terus ora fikih. Kula wani mulang tafsir wis sakwise rodok lanyah ianah kula setengah apal. Muga ngono ora pati wani mulang tafsir. Mulang tafsir ora roh fikih ya aneh nunuk ora jelas.
Seneng Mas, maksudnya fikih itu seneng, gue mulang Quran itu seneng. Karena terus baku, misalnya Muharram bin Nasab itu Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu Muharram bin Nasab. Terus ana Muharram bil Musyaharah. Birodok sih ya, wa ummahatukum allati ardonakum wa akhwatukum min ar. Berarti ada Muharram bin Nasab, ana Muharram bil Rodok. Terus Muharram bil Musyaharah. Kaya tuh ora oleh rabi mertuane. Mergo anake wis dirabi, iki jenenge haram bil musyawarah. Utawa ke bawah Mas, toha ndek mantu. Apa? Lah ya musyawarah kan iso mertua, iso mantu. Itu disebut wahalailu abnaikumul ladina min aslab. Lah misale ki ahli tafsir tok ra iso fikih kan ra iso cakap nerangno kaya aku ngene iki. Nah sing mantan ahli fikih kan ngerti iki Muharram bin Nasab, Muharram bil Rodha, Muharram bil musyawarah. Jadi aku tangi turu hae kowe ijek iso. Kowe semacak nganggo jas lah lho ora mikir apa mulangi. Ya mah mulangi mau pokoke teko ning majelis to. Swarga. Ya tanya jan yo ono sing ngono bareng no. Tapi kan gak iso Mas fasih nerangno Quran nak wong basise gak. Terus ana wong sing haram padahal gak di unsur haram, yaiku sedang bojone wong. Yaiku disebut wal muhsanatu minan nisa. Sajane cawe wedok iki ora ana unsur harame. Tapi lagi wae. Wow. Aku pinter. Montong. Rusak. Jadi ora ana unsur, ya ora ana Muharram bin Nasab, ya ora ana Muharram bin Rodha, tapi musonatu. Ya kira ya kaya tulisan ning truk-truk iku dinteni apa? Rodha. Mergo probleme iku sedang milik orang. Lah misale aku bayangno ana wong mulang tafsir tapi latar belakang fikih gak ngelotok. Wah, ribet kan? Malah wangsul dadek nang kutadak. Lha kula nu suwen ae. Kula nu syukur tenan. Kula nu ngaji teng sarang kalian Mbah Mun pas Mbah Mun cek seneng mucal fikih. Kula nate ngaji Wahab, Jamul Jame'. Kitab sing aneh-aneh utawa ngaji. Anu kula nu pede nek rang. Emang tuh jajasan, aku tangi turu, cek beda aku tangi. Ya ora niat kenyang maksudnya aku tau tenan. Lah cara kula wong mulang tafsir iku basise fikih supaya konstruksi ayat itu utuh napa? Jelas. Lah ya wal musallam iku sakjane ora ono unsur. Tapi lagi wae. Wow. Ngawur. Sesat. Asli sesat. Enak tuh harga joki terus Mas terus sinau fikih. Nah ini sinau kan umat tuh seneng kan. Ngrungokno pidatone wong sing sinau. Nah wis ra digojol ora sinau Mas. Alasane ku pidato ning ngene wis seneng. Sampai supire ku apa? Engko terus ngomong ngene nah. Mergo kan ilmune ora ono perkembangan apa? Perkembangan. Ya kok bisa jajal lah kowe ngrungokno mubalek 3 kali ning 3 tempat. Replay. Iya, replay ya. Oh kan. Tapi kowe nek ngrungokno wong alim gak kuat kan. Mosok ngaji bedira beda terus. Yen ilmune kan akeh apa? Referensine. Ngrungokno mubalek. Replay ya. Gak kuat ya cara teng telu beda dalil gak ngangkat ya. Mboten. Ya, lah ya melane seneng nek ado seneng ya. Mergo diharapkan sing ngrungokno beda. Aku tahu di supir masuk wong Jogja nak cerita. Tapi dia ini sering dari Ki Sepuh yang menangi penjajahan Belanda. Ini seneng ada cerita Belanda. Tadi urang-urang kok mesti bakat 100 apa? Helmina. Barang bakas-bakas tanya. Mosok bar guri-guri bakas lut. Ya kayak wong desa lho, ana kiai pidato nikah, engko mesti wamin ayat iki. Engko angger khitan, mesti Nabi Ibrahim korbane.
Disunat apa? Apa? Saake lho Mas Nabi Ibrahim. Angger khitan muncul ya, Pak. Saake lho Nabi Ibrahim. Dilantus sesuatu bener. Mesti ceritane piye? Nah, kapak cek dilantusno. Mergo nek ning debok ya ora iso lho ya. Oh, iya. Nak kurbane iku sunat mesti Nabi Ibrahim. Nak bil qadum iku apa? Dilandus apa? Watu. Mergo nak debok mantul. Ya kurbane Nabi Ibrahim saat yo digowo ngalori. Pidato mulai Bojonegoro sampai Lampung ya. Sampai di Kalimantan. Saat Nabi Ibrahim Mas. Malaysia. Nah, nak mati kulo nafsi dhaikatul maut ya. Saake. Nabi Ibrahim tak sing saake. Nah, Israel kan rapati roh berita dunia ngene. Nabi gudikan nak sabar Nabi Ayub. Yo, Nabi Ayub ngerti mas sabar kurbane Nabi Ayub. Gudikan terus nanti diusir. Padahal dikritik semua madzhab ahli sunnah. Melecehkan yang jelas cara akidah Islamnya biwiri naksin jadi Nabi oleh loro tapi sidik loro sing sidik lha iku ning kono diterangno gudiken dikorok kreweng ya cara di otoritas penjara nih ya tapi ya sakake wong rezekine kok ngono. Paling Nabi Ayub ya wong apian gak apa-apa. Sak uni-unimu apa? Lah kan beliau ning swarga kan gak ngefek apa? Sakake hak rezekine kok ben. Ya iku nek dendam repot. Ya dadi syaratnya kebenaran kadang ora roh, tapi ora roh sing dadi sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin. Nabi didhawuhna makun tatadri mal kitab. Justru iku orisinil napa ori. Jadi wong sing gawa Quran iku wong sing disifati Allah nahdi bihi man nasa'u min ibadina. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik. Contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa nopo. Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi nopo? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini. Malah penting ngaji wali-wali syariat yang pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jenengan diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek klambi pangeran ora tentu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe klambenan barang, wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane si jenar nak mulang nggih coba klambenan lah intine napa? Dinya ada nabi Sunan pun. Nek kowe percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori rasa kelambenan itu dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat ciri utama. Kira kelambenan tenan. Lah ruwet to. Lho iki tenan iki cerita. Iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kalau manung syariat itu akeh kok sampean-sampean siji mesti ra kramat. Modele nek ora di dhuwit bingung, ruwet. Urip wong syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Melane kiai-kiai peke nek ketemu kiai-kiai sing setengah jaza wedi mergo iso nebak atine. Ndekne meriang nang. Sing kiai ra tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sumudino sholat 4 waktu kok ora tahu keramat. Kita sering dengar entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbu napa mukhlison biha qalbu. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbu sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa
qalbu sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim gini ku zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah wa in zana wa in saraka senajan to ya tau gento tau nyolong. Nabi jawab ya, iya wa in zana wa in saraka senajan to tau gento tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in saraka ya wa in zana wa in saraka. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, wis Abu Dzar kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril. Sampai istilah ning bahasa Arab wa in rahima anfu Abi Dzar. Oh, 2 sari rong grumpung kandhani gak langsung muni ya dari Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini misa nu setengah sunat. Kok Nabi wis sering misa nggih biasa. Lho nggih hadis biasa wae lak wae hak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham ngendikane sakilat kaummu. Cek siale mbok mbek anak kowe. Kok diterangno gak paham. Mbok Nabi ne Yogya dadi sopan kabeh. Adane artine orang biasa Nabi. Tapi biasa miso biasa. Lah Nabi Ibrahim nggih biasa miso. Uffil lakum wa lima ta'buduna. Uffil artine napa? Ya jancuk wae golongane ngono. Golongane wis wae ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok ya. Dari Abu Dzar, wis coplok lah, penting lega aku bantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. 1 dari formal riwayat ya. Dan ini harus sampean pegang, formal apa? Riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi ya atau hakikatul ma'lum. Ya dari segi riwayat niki rukono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Nggih mengundang napa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman nggih pengumuman mangqala la ilaha illallah mustaiqinan biya qalbu dakhalal wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dicotos nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso agak zakat lah pokoke qala la ilaha illallah, medhit lah pokoke qala la ilaha illallah, gentol lah pokoke tetep qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Menawa Kanjeng Umar ya pinter ini. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngono? Jare Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Fakhalihim ya'malun. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet. Ternyata nek Kanjeng Nabi ngendikan fakhalihim ya nak ngono jajarno. Jadi ki mubalek sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafaroe dijotos. Dan perlu dicatat Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak ngriwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fakal. Ya sudah jangan sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Aku lo nanti tangkil sansar. Gak ngono Gus Umar dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir ngono. Ya Umar itu sahabat tapi apa? Mertuane. Nah, mertuane ndek mantu biasa. Gus aku mau gawe guyon, aku yo gawe guyon. Dari sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya Pak. Mantune apik kandhane mertuane ya nurut. Fasal iki. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Niku Bukhari napa? Muslim. Mbok takokno ulama Wahabi dek si Allah nggih ngakon. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'adz. Nggih niku pas nate sak unta, sak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh
seperti yang didhawuhna ning gone Abu Hurairah. Pokoke mangkola la ilaha illallah iku haramahu alam, nah gak bakar mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, yes, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. Ya Rasulullah, afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. Afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yattakiru. Aja umum nongko wong terus rapati ngamal, mau mentang-mentang sak la ilaha illallah. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Selama mati kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas, ciri utama ilmu pamungkas itu dikakno nek wong ape mati ora dienggo pidato, paham gitu. Lha ben sampean ngerti, ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Taat tuman mergo wedi dosa kitmanun. Sehingga mulai angkatan sahabat tabi'in ini kira nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal pidato. Saiki sebut tenan etika ngoten mboten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Mung dene dhewe ya ngutip. Sing ngrungokno ya tambah ora paham. Wes ora paham seneng mergo mlebu swargamu murah, cocok akhir paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks asli tentang jaminan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhalal jannah. Makanya Nabi disomasi Umar, faqallihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah. Manusia biar saja. Enggak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Enggak usah ngamal mergo mentang-mentang wis sekolah la ilaha illallah. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabi'in sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda wautihi, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman edan ini juga modal bidah. Mulane kadang iki bener riwayat zaman akhiru kasirun kutoba'u qalilun ulama'u. Sing tukang pidato akeh, ulamae mesti tidak. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalek. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dina kok pidato ping iku le mutolaah aku kapan? Gua boten ate pengajian teko. Mbok tangga kula ngundang pengajian itu boten ate. Omong terkenal. Oh tenan. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nanti ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun tenan. Ya itu jualan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah pidato. Sing ngundang dosa. Paham? Ngundang dosa. Kula sering diundang yang tak omongi, kowe ojo gambar ulama kon pidato. Tapi ini gugus kersane wonten ulama sing pidato. Dosa. Ora niat ngaji ngene, gak gelem ya wis. Ulama gambar amen. Pidato ben pidato amun ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat ya. Asal usulnya hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti faqallihim ya'malun. Begitu juga ketika era Mu'ad. Ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu indah mautihi ta'atuman karena takut kitmanul ilmi meskipun situ tetap diberitakan tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabi'in, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento mergo mentang-mentang wis modal la ilaha illallah. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur melahirkan Islam gento. Mentang-mentang mangko la ilaha illallah. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan tapi sempurna termasuk pertimbangan fakholihim ya'malu. Terus nomor 2 saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar.
Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, bosuluk, boseloko, mbah kono semua. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rungokno tenan iki. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten nggih. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya kali jago mbek Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa kali jaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok sujud itu bentek. Mikir kan juga. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad tem sampean iku entek. Ora ana sing crita kowe nak sujud mergo jasad itu mau sampean dadi bang. Lah nek ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohem iku lho kon sujud mbek pangeran. Nek sujud mbek fisik ku rugi wong fisik sampean. Mikir kali. Wong bolak-balik kali Joko mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tahu belajar tak tahu meneng Irak. Yang jelas yang mulang gak satem ora menangi. Wah, uang ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatul wujud itu, innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning penge. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasate ruh. Tersiksa dulu. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Asal roti memang tersiksa. Misalnya kiai pemangan adalah kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Mergo roh ora buta mangan, ora buta ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho ini tenang ilmu warai ta bener. Lah kula boten. Sampeyan betul lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampeyan wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lan ketika sing aran hikam wong ora tau mukasafah ora usah dadi ulama. Wis entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasafah. Biar merasakan ilmu napa? Ada. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampean sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Dia roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ya ora butuh gunung kidul barang, kan roh ora butuh rapi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatul wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal ruwet to roh melok. Paham itu? Kita di roh iku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa ngaku ora butuh mangan, ora butuh proposal bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, kamu jangan nangisi saya ini mau pesta perkawinan.
kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya. Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa Yogya Solo keadaan iku jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen lho, Pak. Nek iki tak terangno detail. Dadi bathuk mesti iki buku sujud kan niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti. Rugi kowe. Bukan jadi yo kentur. Kali coba mantan preman jak debat terus ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat iki biar ra iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko yo ora salah. Dise Sayyidina Umar nggih ngoten. Umar sahabat top. Lah jak debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantar preman pasar rukat terus jadi sahabat tok debat yang milih mate. Ada wonten cerita wong Yahudi njaluk keputusan Nabi bareng wis diputusno Nabi cek mamang ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa duniawi. Bariku takok ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad dikai keputusan tapi mamang cara kowe pilih ambek Ali dikai keputusan persis kanjeng Nabi. Cek mamang neh takok Umar. Apa marah aku mau sing gone Muhammad, gone Ali, kayak keputusan kok mamang mar. Cara kowe piye? Urusan duit. Enteni itu. Entah dia melepuh buat apa? Uang diputus Nabi ora mar. Buat mati. Awe. Mereka mantan apa? Cara mantan intelektual kan ya wajar wong uji kok percaya Nabi. Kan bareng cara Ali wis gak percaya wis kandhani. Ora percaya ali tenan. Lah ora bapatene. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora situ Yahudi Muslim. Lah ali situ Gustur. Are Gustur ra beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru ki Gustur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses. Wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita jadi kiai wong pinter, Pak Yai santri ini pacaran, maksud itu jangan anak seni wedok. Wah ruwet, terus malah dalil zinalina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan paham ya, ruwet tau. Mulane aja geman, iki kiai pinter teman-teman aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing kamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mon gitu. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wama mati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis bergape mati, Bilal ki seneng ae. Godan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Gak nak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatul wujud. Dulu Syekh Husain sinten Al-Hal
al-halal. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, gitu. Malah penting ngaji wali-wali syariat yang pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jenengan diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek aku klambi pangeran ora tem ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting ku nazarullah, kenapa kowe klambenan barang? Wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane si jenar nak mulang nggih coba klambenan lah intine napa? Dinya ada nambah senan pun. Nah kowe percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori ra usah klambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat ciri utama. Kira klambenan tenan. Lah ruwet to. Lho iki tenan iki cerita. Iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah terus kita ini ya, kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean. Siji mesti ra kramat. Modele ora di dhuwit ya bingung. Ruwet. Urip wong syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Malah kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jaga wedi mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ra tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sungguh dino sholat 4 waktu kok ora tahu keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngawur-ngawur sowan pirang. Meriang oleh syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman gitu dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah kula mboten ngarah. Sampai dadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal keramat di Juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nak tantang aku tetep rawani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten sima biwuji min asari. Cara pandangnya mesti sama. Kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Itu ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu pertama ya. Jenengan Gus Ba, tapi zaman roh jenengku tetep rata arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi kula nggih biasa mawon. Lah niku pernah ngajari ajaran ning. Saya Gus ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono Gus kok repot. Jawaban kula terus ya. Sampai dari wong hakikat wong ngenteni mati barang. Ya mati yo saiki iku. Ora ngenteni saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah cara ilmu hakikat itu kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut inna lillahi wa inna ilaihi. Nah, jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat tidak ada gunanya sama sekali total. Hilang di telan tanah. Lah kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan, Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tangan wis ra ono. Bathuk wis ora.
Mulai dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah rasupan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni mergo tambah omongane glodro dindi. Tapi yang enggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudit bi masyiatillah wa ira. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap ya wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi dia dolanan drijine ini. Napa cara napa jari jemari ini Nabi putus. Dia dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal lagi illa usbun udmiyat wa fi sabilillahi ma lafitu. Kowe ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditetir berdarah. Tapi nak kowe wis fi sabilillah ayo wis balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya. Sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Orang kok malah ngeluh itu berarti goblok. Paham no? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngertikan, ya itu sudah. Itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan, ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amma. Dia tidak mati sesuai. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.